limang wulan tak bayar pisan. Lha kok kaset? Mana titik? Nah, yo. Heeh. Lek ngipi. Yo, siap yo. Ora arep tuwek. Arep tuwek, bah ora tuwek. Bah ora tuwek. Ora ngurus. Ora ngurus. Aku menyapa terus kene bareng. Yo. Heeh. Leleng ora iso ngomong Indonesia, kira iso ngomong Indonesia. Masa sudah dangling? Masa sudah dangling? Ya, ya, ya. Masa sudah dangling? Excellent, excellent. Bosomu lho. Raisa boso Indonesia ke? Rasa boso Indonesia. Rasa boso Indonesia. Masa sudah dangling? Masa sudah dangling? Gling. Dangling. Masa sudah dangling? Ngemes nih ini emang. Masih Rono. Ya. Mencintai ya diri wangi ngemes ini. Ngemes yang dina. Excel. Prakase, aku ngemes gimang. Aku ngemes yang dina. Kerja ora gelem. Ngono sik golek utangan. Ngono kerja ora gelem. Sik puteran do, sing yuten do. Lo India kaya wifi keluar-keluar karo padu karo tonggo. Ya, wifi sak tawa iki ora kuat to yo, kok tenten ngono yo. Tenten. Ngono sak diutang ora uri. Gek duite arek iki opo ngomong kowe. Be dino lek utang. Entah. Ra lali. Action. Kon kerja ora gelem. Isane mek nyusahne tanggane ngene iki. Bayar wipi. Exit. Gede lah huri kene iki apa ya? Golek barang berharga sing kena didol. Kon kerja ora gelem. Isane mek nyusahne tanggane. Remasane kene akeh duite apa piye? Padha. Terus? Action. Kon kerja ora gelem. Isane ngene mek nyusahne tanggane. Remasane lho aku iki akeh duit. Action. Ndara aku lek ditinggal. Mosok tapi dhisik to, ndara aku lek. Aja. Karepku ki rasah repot-repot lho, Lek Jah. Wane. Se. Heh, tak kira lek disangoni. Lek disangoni, Lek. Hello, mes. Action. Panci bekas, panci bekas. Ayo, panci bekas. Barang bekas berkualitas, harga pas. Barang bekas berkualitas, harga pas. Yeay! Sok action! Panci, Lek! Barang bekas, harga pas, berkualitas! Ini lho, yo, belan aku yo. Panci, Lek! Barang bekas, harga pas, berkualitas! Iya. Aku gak nyamri yo. Orang, gue liat mau ngomong ini yo, sawangan yang... Mesor ngono. Panci, Lek. Enggak usah didemot aku sama ndak ning mesor. Kas harga pas. Harga pas. Action. Panci, Lek. Barang bebek. Ah, geleran ki lho, barang. Action. Ora lho, Tin. Kowe kok moro-moro nawani mancike kena apa?
Kuali. Ora, enggak apa-apa. Yo, nanyo. Ora luten, kena apa lu ki moro-moro mancan. Yo, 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 sip, mecah yo, yo, action. Kowe ora luten, kena apa luten, kowe moro-moro napani wangi aku. Napani? Napani. Action. Ora luten, kowe kena apa marah. Halah. Ter. Action. Kena krismon, Le. Krisis moneter. Jumo. Nyoh, panci bekase. Nyoh, panci bekase. Murah, berkualitas. Langsung ngene ora? Heeh, jajal. Kena krismon. Action. Mikiri. Action, dasok. Kena krismon. Kena krismon, Le. Krisis moneter. Nyoh, pancine bekas. Berkualitas. Aku langsung ngetawani. Nyoh. Nyoh, 50 teh. Nyoh, 50 teh. Ini ya berarti nyoh karo kanca dhewe murah 50 teh ngono ya. Yo. Yo. Kadu. Masih akeh kurang ngene ritek, Lek. Masih akeh kurang ngene ritek, Lek. Kok ge mresto? Kok ge mresto? Sedeng akeh. Sedeng akeh. Cemple. Cemple sak babone. Sedeng. Sedeng. Oke ya. Action. Masih akeh kurang, Lek. Pancing ini ki kena kok ge Mresto. Action. Masih om manci korengan ngene ritek lek. Iki kenek kok nggih mresto. Wedhus sak babone. Action. Sek piye ku mengke? Masih akeh korenge lek. Iya. Action. Masih akeh iki. Loh, ngono. Action. Masih o iki. Alah. Masih akeh korenge lek. Action. Masih iki akeh korenge lek. Panci iki kok nggih mresto. Sedeng akeh. Nah. Action. Masih akeh kurang e lek iki kok nggih mresto sedeng akeh. Cemple sak babone. Dikapakne bis lek lek. Kandel koyo ngono. Kandel koyo ngono lho. Tapi tak aku anyar to. Sito lek sitok-sitok. Eling. Yo. Yo. Action. Kek kowe iki ngipi apa to ten? Iki ngipi apa to? Action. Action. Sik nang motor. Ora apa-apa. Action. Kek tak amune barang bekas ping pindho niku lho. Action. Tak amune ya rosokan to ten, kok ora nyadar. Ngomongi. Action. Tak amune ya rosokan to ten, kok ora nyadar. Lah tak amune ora ya rosokan. Action. Tak amper ya rosokan to ten kok ora nyadar. Action. Lah wong iki keleh ku impor, kelehmu impor kok ngendi? Jabalekat. Siji lur 200 300 400 500 530 40 50 500 widak. Oh, masih adol barang rombengan yo payu. Mohon maaf ya Bu Ustazah, saya tidak pamer, cuma sumuk. Mohon maaf ya Bu Ustazah, saya bukan pamer, cuma sumuk. Mohon maaf ya Bu Ustazah, saya cuma sumuk. Tidak pamer. Saya tidak piye, tidak pamer. Action. Yo enak lho, wong HP-ne HP bosok. Action. HP-ku lho lagi leh kutuku lho, iki sik anyar. Padane HP-ne wong dhuwur kono. Wis bentuke kaya sabun, kena gingosoki bolot. Sawaknya mang mbak sini. Action.
Tutup seeng, kok kayak... Action. Tutup seeng, kok kayak ngamuk. Ten menang. Ten menang. Ten menang. Action. Tutup seeng, kok kayak ngamuk. Sawang action. Action. Tutup seeng, kok kayak ngamuk. Lek ngamuk lo ngentek negarapan. Ten menang. Ten menang. Ten menang. Ten menang. Ten menang. Tutup seeng, kok kayak ngamuk. Biasanya lek ngamuk ngentekne garapan.